Jika teman-teman sesedeman, kocok jematen, bapak ibu sampun meresani ketoprak musika budaya yang dalu menikah ya sayangku ya. Iya mbak yo. Wes mbok cekel mikir. Sampun mbak yo. Penak. Hah? Penak ora. Gak penak. Lah kok ora penak iki lho. Gak penake nggo ndi? Ya apa nek buntute? Kandene aku gak tahu ana buntute ngene iki gak isa. Iki sugeng dalu sugeng pemanggihan lan keluarga Ageng Sandiwara Ketoprak Musika Budaya. Ingkang mijil saking tlatah tempuran Blora ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandi. Dalang kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe aja lali ya Nduk ya. Matur sembah nun kalih panjenengane Bapak Panitia Penyelenggara terkhusus kagem Bapak Lurah, Bapak kami sepuh, Bapak Bayan, Bapak RT, Bapak RW dalam masyarakat dusun Pedak, Kecamatan Sulang, Kabupaten Rembang. Iki pokoknya jelali dongane kagem masyarakat dusun Pedak piye nak? Kagem dusun dan kagem masyarakat dusun Pedak sing tesih melekan ya Mbak Iya. Saloke sudah mulai kok iso. Saloke sudah mulai. Mergo apa, Nduk? Nyentani kowe kesuwen jare. Mergo kesuwen. Pokoke iki mau ya Bapak Panitia ya marani aku ya gak berhak to, Nduk, ning kene iki. Oleh marani ping 17 kok iso. Wis ora apa-apa. Apa nggih Bu nggih. Iki saloke kagem ibu-ibuke pun kundur mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Pokoke kagem ibuke bapake sing tesih melekan ya Mbak Iya ya. Ya sayangku, dedonga kagem masyarakat dusun Pedak juga. Moga-moga sehat selalu. Diparingi lancar rezekine. Yang mene kok wis mantuk. Aku wae urung mantuk kok iso. Ngene apik-apikan aten he. Ben do mulih kabeh terus kene melok mulih ngono piye ya. Ketoke kok penak. Bu jawab Bu, mundur Bu, mundur Bu. Mundur jenengan nek piyambakan mundur. Anu udan. Nggih. Apa digulung kancane kok iso takon mundur, Nduk. Oleh ndelok nganti ngowo kok iso ora mundur-mundur iki lho nganti udan-udanan rakrasa. Oke. Ya sayangku, ini juga ada atensi masuk juga dari belakang. Wes ana atensi pamurtanipun wonten lukaku. Terus apa neh mau, Nduk? Rondo kempling. Terus apa mau, Nduk? Apa meneh, Nduk? Lali aku. Balan kok Bubuk kasmara mengko ditayubno nyuwune tayuban. Iya, tayuban. Heeh. Iki tak wacane sisan ya, Nak ya. Atensine serumpuk. Halo. Bantaman bagian Pedak Karanganyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nyuwun lagu. Oke. Iki diceluk Mbah lho. Iya, jane ya Mbah iki ape nulis K iki kleru ngono lho. Iki nek nulis K treng ngene nek marai gurune ndembiyen kok iso. Sunanipun wonten ayang-ayang, wis nduk matur suwun nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gedeng. Heeh, ayang-ayang tok. Kagem bosku, Bos Kayu, Nduk. Sing ndi, Pamutanipun wonten lukaku. Lukaku ning nguri. Juga ada Rondo kempling. Rondo kempling iki Pak Pak Bagus. Pak Bagus. Iki memenuhi pamurtan dulu nggih. Sing dhisik. Sebetulnya wonten lukaku dulu. Monggo. Apa bukan dari mboke dulu. Terus pokoknya jaluke iki mboke nduk. Iya. Aku ya cinta mbek kowe kok iso. Lah terus bojoku sing nyintai terus apa nek padha cinta karo aku? Nek ning kene iku gak oleh duwe bojo nek ning kene. Ngono. Nek kene gak oleh duwe bojo, nek duwe bojo iku ning omah. Nek ning omah duwe bojo ning kene gak oleh duwe bojo. Dadine aku elek piyu. Ya. Monggo Mas Aan. Ana malah piyu iku. Elek piyu pokoke elek piyu sak kresek. Kowe iku gak gelem nyawoni elek piyu tu ngono lho. Love you too sayang. Baru mustika budaya. Bias Audio juga Silat Production. Ini spesial buat Bos Kayu ya Nduk ya. Bos Kayu sing ning sapa kula panggung. Senenganmu lalina no iso. Sing mbok ilingi aku ngamali duwe. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau hianati dulu.
Audio Sila Production. Apa lho wis ngaleh. Sampun ngaturan nggih Bosku. Sampun nggih. Sijine apa ndok takoki ndok Sis? Aku kok lali mang jalukane sijine. Heeh. Napa lali? Setunggale napa, Pak? Dendam kebencian? Oh iya, dendam kebencian. Heeh. Walah, nanti dikasih satu tumpang. Lagune Jawa Embok. Betul. Ya, kali ini masih bareng Musika Budaya yang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya. Yuk Popi. Sing endi Mbak Yu? Kamu dulu toh. Kok iso bintang tamu ora nyanyi ki piye? Takit. Lah jarene artis Musika Budaya sing endi tak takoni ngono kok. Iso lali aku. Artis lewati. Kok iso. Ngene iki dak yo bingung piye. Ya sayangku Popi. Heeh. Katuran apa dulu ini nak? Diaturi rondo kempling sih. Rondo kempling sih. Jaluan. Agem Bapak Bagus. Bapak Bagus, monggo. Nah, miki kene. Duet. Duet. Duet.
Syutingku sijine sing iki anu anyur ndok nyu. Bareng FB Pro-nya Indonesia ya. FB Pro-nya Indonesia iki. Ndane ngono kok ini sik ndadak. Iso alisan soleh lore ngono. Aku gumun aku kok iso. Ayo, monggo Mas Aan. Bareng Pak Prabowo. Hey! Mbak Ayu
bareng Dik Popi juga Bapak Bagus nggih. Ini pemerintahan dari bosku Dok. Sing bos kayu. Pamungkasanipun wonten Dendam kebencian. Dendam kebencian bareng Medeni anakku. wong, iya. Ada Rara Purro. Ayo Ra. Oke, yuk semoga sayangku. Goyang kembali juga bareng Musika Budaya juga didukung kalian Sila Production. Tak lupa juga kerja bareng Bias Audio. Buat pilih kagem Bapak Ibu pada balik ke Musika Budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam tempuran Bluro. Wes pokoknya soal regane murah meriah ya nak ya, lain daripada yang lain. Wes pokoknya komplit ledeke ayu-ayu rano sing elek, gurboke tak sing elek Mas. Kowe iki lho ya, aku kok gumun kowe. Yuk, satu temang pamungkasan ada Dendam Kebencian bareng Rara Roro. Semoga
kebencian Rara bareng anakku Rara Pororo. Nah, isih cilik gak apa-apa. Wis iso cilik gak apa-apa. Engko dibaleni nang yen. Dibaleni neh. Engko ben belajar sik ning omah ya, Pak Oke, ya. oke sayangku. Tadi juga ada pemuritan anak Langan Beksan Rayo. Oh iya, Pokoknya dibongkar diaturi. Menerima pemuritan ada yang dulu sayangku. Bareng artis dari musika budaya, bareng anakku ya. Ada Dian Ardani. Ayo Dian. Yuk, Pripun? Pak. Hah? Kamelia? Kabeh iki. Kamelia. Kabeh tenan. Kabeh Alah, tenan yes. dong. Matur nuwun Masa tak dume ya pokoknya. wong iki. Akan apiannya tak ndung. Ke sini mangen. Oke. Jarene anakku iki duwe orange. Oke, sayang. Iki aki. Lah yo cah cilik kon duwe anak. Ayo, Tak kira mau ayang jatah ayang anak, Mas. Mbok. Hah? Apa? Asangku yo jatah anak. Jatah anak. Anak duwe cilik ae. Ditenggo nggih Pak nggih Kamelianya. Iya, Nduk.
satu tembang ada ayang-ayang. Oke, Saiki bareng anakku. saiki gulune Piye, gak piye? ngelongkor ya. Lah, Kembar kowe ya, Mbak. mula-mula iki ndekne iki anu. Saya. Dhewe ngun tau per. Gulune gak ngelongkor kok. Pel iki lho ya aku iso. Geden aku. Pel apa pel koplo ta apa ndo? Oke. Adek loro meneh, siji dah. Kok iso tak anyang. Ayo Mbak Gong. Tak tunggu balimu karo cuma kamu. Oke. Sunane Mbak Gong ten kawin kontrak ndo. Kawin kontrak. Heeh, luar biasa tenan. Kira-kira pokoknya. kontraknya nggih piro, Mbah Gong? Anu biasane seminggu kontraknya ndo. 1.000 iku seminggu. Oh, 1.000 seminggu. Iki ora suwengi. DP. Separo perapat. Separo perapat. 1.000 kok seminggu iki apa ora jebot? Lah iya. Ngene, Nduk. iso. Lah ya Separo separo perapat. Separo perapat iku piro ngono lho kok iso. Heeh, iki sunane masing anu tak tunggu balimu karo cuma kamu. Tak tunggu Mbak Yu. balimu. Oke, ini Oke. juga ada kain kontrak. Juga ada tadi ada Kamelia. pembuatan, Kamelia kagem Ya, bosku. Pokoknya Oke. ganti-gantian ya. Yuk Kamelia dulu Mas Aan ya. Nah, sing antri sik. Barang anak dhisik, ada Mas. Santi Fani. Ayo San. Jarene mbok lagune sing Kamelia ngono ya San ya. Iya, Mbak. Kon kon nek lirik kalau seneni ya iso. Ayo An. Monggo ayo saudaranya ada Kamelia kagem bapakku. Hey! Sinaran Mustika Budaya Bias Audio Mas Kota Selamat di Indonesia. Silam Production. Dek Santi.
sampun katuran terima kasih. Sampun ya Bapak. Oke. Satu Sing nomor kono. urutan ya. Sampun diaturi. Ini ada nomor urutan, ada kain kontrak. Tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu. Sama cuma kamu. Cuma kamu. Ya. Oke. Wes, yuk langsung diputar kembali bareng artis-artisnya dari musik ke budaya bareng Sama Mbak anakku, Yu. yang punya kawin kontrak. Kontrak kawin. Asik di kulino di kontrak ya dong. Bareng anaknya ada Lisa. Monggo sayang. Kulino di kontrak. Wah, aku iki kulino iki dong. Kontraknya gede. Sesasi apa mingguan iki kita. Kok koyok mendring. Harian, Mbok. Kok ana sasenan karo anu iki lho, harian. Ora ana cara kontrak kok iso apa jenenge sasenan kesuwen. Harian ya? Walah, ini harian lepas sih. Tak ngira tak sasenan apa mingguan koyok mendring ngono-ngono tak ngira. Iso ayoan. Monggo. Hei! Kawin kontrak. Cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau tidak diseberang. Jika ku hanyalah arti bisa ku sayang. Iya Bapak benar. Oh enak aja. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontak. Akhirnya aku jatuh cinta kemana. Cintaku ini hanyalah untuk Lisa.
Kontrae wis entek lho Pak nggih. Sampun lho nggih. Nah, tak tunggu balimu Mas. Iya, sudah teman pembuatan ada kain gantar sama di hati bareng Lisa. Iya. Oke. Kali masih bareng musika budaya, digoyang kembali bareng artis-artisnya dari musika budaya. Yuk. Satu teman pembuatan ada Camelia, kok Camelia nih. Tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu. Terus cuma kamu Ya. juga ada langan beksan tayub ya nak ya Bubuk wonten asmara. Bubuk asmara mandape. Tak tunggu balimu awakmu sing duwe nunggu. Iya, pokoknya. oke. Iki sing duwe iki lho, Di- sing jaluk, sing sing jaluk nyawer. sing di- Iku. Oke. Ah, Tak tunggu balimu. sik. Sik. Ya, Mas. Lagune sing nangis sesuk ping 7 iku lho ya. Kakek nek ping 7 jare. Oke. Silang connection. Gak silang. Gak gaya Mas. So sedino pemitu yen kuwi keputusanmu Kakek bakal ngandoli ninggalke aku. Aku wis lila yen siramu lunga senadyan koko kembang ing loro. Aku ragu sama ing sliramu sing tak jaro jujur atimu. Tugas sliramu Pamit lho Mas ya. Maafkanlah sayang terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Ku tahu dirimu, kau tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai
Sing ngendi, Bayu?
spesial buat yang masih sampun diaturi oke. Kali ini masih bareng musik budaya Satu Tumang Pemberontan ada Gerajakan Banyuwangi terspesial kagem bapakku saking ngerep enak ya saking Bapak Subari pamurtan ini ada Gerajakan Banyuwangi dian. Monggo. Cih. Mas Aan. Gerajakan Banyuwangi. Sakanti mau Mbak ya? Saking kerap sulang sayangku. Kenapa ndak? Capek. Aku bar iki ngaturi tayuban sayangku ya. Mengko mari kuwi terus ngeranti. Kok iso? Bocah kok ngono iku piye? Regane larang iku, kok iso. Iya, nanti dikasih. Tidak. Oke, baik Kang Mas. Ya. Cek, cek. Cek, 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 cek. Gerajakan Banyuwangi, Raito
siji tok, Tir. Ora sik. Jalukane bingkisan rindu Oh, rong iya. aturi. Lah aku nanti ditagih Engko. aku rong lho. Lah kan Mbak. jaluke ning awakmu kok iso. Ora ning aku, Nduk. Wis apa? Kowe barang mang ya ngucap bare. Iya, iya. Kok iso? Tak pangan dhewe lho, Nak. Amen ndi e? Mbok. Cah kowe. Bingkisan rindu terspesialnya buat Kang Mas. Ini Monggo. masih mau duet sendiri? Ayo Mas. Iya, Mas. Rene selabar lho. Hah? Iso. Oke, monggo ke sini. Tak kei tapi duwe dhewe. Yang punya bingkisan rindu ya, Ya, ya Tira. situ apa ora? Ndak ayo. Karo sapa? Mas. Bingkisan rindu. Oh iya, Mas bentar. Mas apa ndak? Oh bentar. Khusus
aku jebule. Lah kok. Jalukane iku bisikan rindu klerune nek ngomong bingkisan rindu. Kok Lah iso terus, gumun aku? lah terus. Sing salah kudune dikein. Gak apa-apa ya, salah-salah gak iso. Iya, ya. Dicorek, dicorek. Satu temong ada bingkisan rindu, apa disawer memang do. Ojo Iku ngrecehne ku mau Kayak kok iso bingkisan geger rindu tembok kok. terus, kayak bingkisan rindu terus. Bisikan. Lah, ngono Heeh, lho. iki bisikan deaan. Aduh. Mas enggak dicorek ya nggak salah. Nah, Ya. mari kita terus ngaturi wonten lan pesan tayub kok Iya. jumatan bapakku mau wonten gubuk Asmara iki kudune ra ketang sakepyaan kudune diaturi, Nduk. Iya. Mergo apa kok wong ra mulai-mulai sange kok. Wong isih nemburi ning kono ae kok. Lagi bisikan rindu ya. Ayo sayangku maju di anak. Lagu aku rindu kabeh iki lho. Tinggalkan sepi yang menyelimuti sinar bahagiamu, harapan sifatnya dalam hidupku dan kelembutan menerbang sama mimpi burukku berbagi ceria. Ku nyanyikan lagu bisikan rindu dalam hatiku caranya untukku. Asik. Bisikan rindu dalam hatimu caranya untukku. Terima kasih buat Masnya. Teman-teman bisikan rindu sampun katuran iki Wis. karo ngrati momongane dhewe ya, Nduk ya. Heeh. Wonten lan pesan tayub puji Monggo. dumateng Bapak Sapa mah? Mbah lali jenenge ya, Nduk. Senengane ngene iki kandhane kok iso. Ambyo. Gubuk asmara. Gubek Asmara bangun Kita desa. yuk. Nggih. Yuk. Mergo iki antarane Sukabumi ya, Nduk ya. Dadine dikai bangun desa. Bangun desa. Ben makmur ya Mbak Yu. Makmur. Ah, najan wong sore enak ya didongakno ben makmur kok iso. Ijen Nduk jaket jane, Nduk. Ijen. Sing delok arek- Sebelah kono ya ono kok. Sing delok arek gondo karo bute kalau. Ya. Ayo. Monggo Pak Yoga. Ngarep, Nduk. Rembukan apa ngono ku, Yul?
Dik Popi. Pengen takon gede kok malah rene parame iki lho. Kok iso? Pak E. Pundi sing nuwun? Pak Bentul nduk ning ngene nduk. Ndi? Once. Sugeng dalu. Se. Yen lewat aku kelingan
waktu ya Mbak ya. Iya, Kalau Mbak sama Yu. gue ini beneran wis rawuh. Dirampungi sakmene Mbak Yu. Oke baik. Pop, kene-kene ae pop. Pangapuramu kang gedhe ora keto amarga kono tegak ing taman iki mbok menawa ganggu gawe nggonmu gawe supa parisuta nglipur bendaramu yo ora kedi Mboten. Kula malah seneng nek jenengan dugi mriki, ngoten lho. yo nek seneng yo Pak